foto. Mas. Seberapa jam? Jenenge bene apa iki? Pinky Boys Mas, gawe set. Oke, siap. Sik, Mas. Bang Lanang, ganti. Aku bebin Mas. Aja Mas. Sumber makmur api. Ojo. Toko mati kalau kowe. Ojo, Bos. Bos. Jendos makmu, ojo. Pintu langgar bin. Ojo Mas, iki ae. Mati ya Bos, api. Sik. Iki jeneng gak kena kabeh. Apa gak iki jeneng mau piye? Yo sembarang. Yo sembarang. Sembarang. Orang nganggo ben. Ya Allah, gak iso medun aku ya Allah. Iki mati mak. Silo terus. Ya Allah.